Kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra Agung Lestari makarya sesarengan Sadewa Audio Hawas no para tamtama sigra magita kita tumuju ing palagan Agung Lestari hawas Enjing bidalku murung pendeperi makuru kamso binarungi suaranya kebrakakate kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra Enjing bidalku murung pendeperi makuru kamso kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra rakataku was ya ikba was ayo ya ayo kene para kanca kumpul para kanca sanggane para kanca para bak buta kang mapen-mapen kene para prajurit lungguh kang satata dina iki ingsun kelawan panjenenganmu kabeh uyung-uyung hanyeng kuyung apa kang dadi kajat lan sedyane ibu eni sekeluarga muga-muga pinanganten kekalih tan manggih ing rubeda Allahumma Lestari Widodo sempulur langgeng selawase Allahumma dadiya keluarga kang antuk wahyuning kamulyan lan wahyuning katentreman Allahumma tentreme muga-muga bisa dadekake babaring tentreme lahir jroning batin antaraning keluarga lan para brayat agung dina iki lungguh kang satata kang kepenak ora akeh sing tak antarake bakat bacut ke nggon kula makudi monggo kakang dipun sekecaken anggenipun jumangkah sareng-sareng Hawas Sanyak sinorakan kang lumaksana Mikes lompret tambah mas
Tak lilani jengkar saudara rek lampit rungkap kipul kabudal lo sangki perwadya boloji monggo hatang kula dherekaken motor mungking parsa panjenengan awas selololo yo awas noy Aku Lestari. Ayo goyang bareng-bareng bersama Agung Lestari, masih bersama sinden Spanyolnya Banyuwangi. Iso maju rono neng ndi? rono nah Kono? aja Kene ae. Iki butone nek sing request ora? kene buta manut. Oke. Sing kerasa ta riko Asik. Sun kagumi yo sing kira-kira nyawa kuliah selimpah lintah merupane oh sing sing kerasa ta riko jos wasik wong enak cok para
sun seru bingung kepenak banget sok sampai kapan bisa iya tahanan hati cari ketiki sampai kapan kuliah rasa koyo sing sanggup maning Aku Lestari. koyo sing sanggup maning santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tarepane sareng gawe sapa assalamualaikum waalaikumsalam tak rewani pacak sopan kaya kang pondok aku kaya santri pokok tobat apa lombok kadang lurus kadang bengkok aku pengen tobat tenan wis tobat tenan aku arep dadi preman tobat tenan ben iman kembange wong turu nanging yen to deleng bloko ngimpiniku bisa bikin rindu pasti Ciku molong labu-labet nusa bangsa tatan beda kelaring budaya rawe-rawe rantas malang malang putung ae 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 saweko hangayai karya nyawiji molong labu-labet nusa bangsa tatan beda kelaring budaya mas lah cocok nah saya pernah pecandasmu sing ngati-ngati watune bedosol ora kena pringkake becik kabeh maju bareng le paribasan Bruen Batang Sayuta aku Kiai Jaya Marokera bakal mundur sajangkah aja mung jamak lumrah kowe bebasane pring sing lurus dangkelane kon maju pangkau tak ayoni ya maju odi pas ha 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 hei hei
yo yo ah ho ah lawas waduh edian taun huru haraning yo ayo ayo Sang Kyai Jaya Maroke hangumbar huru hara ya ayo Mas, ayo kali nah. Tokno butimu, tokno katiasan. Awak Suraprata Jayaprata ingkang yen padha-padha. Ya candhak rene Mas. Tuh, ya dalah. Ya yo. Mas Luna. Bebasane aja mung butone. Pangiring manten yo oleh. Pangiring manten mecut yo ora apa-apa. Yo. Ya tamu undangan mecut ya ora dadi baya pangopo dipersilahkan. Ayo. Mboten apa-apa, katuran. Nah. Mas. Nah, sing tenan nah. Banterna Mas. Tangane wis sotren iki. Tangane wis diasmaki karo Pak Kiai. Ya. Brajol. Heeh. Sik. Mas. Orang sekti Wegurwa, orang gaman mejat yo, orang bala nyurana. Mas, lah dalah. Aja mung nyawang maju, mecut to legane ngene iki. Leter katik dayan titik Jaya Maroke. Ora ngerti dosane katut ke. Was dulu banteng yo. Ora sigar merapat sembah sedina ping 7. Ayo
Bawang dikondang-kondang Kiai Jaya Maroke. Yo. Mas. Ayo mecut. Nah. Kawulane tambah rejo maju bareng. Loh. Nah, banterke Bu. Nah. Nah. Lho ora apa-apa, lho malah semalah guyu. Lah, ayo. Luapkan emosimu. Rekake dendame ning omah digawa rene. Oke, matur sepadun. Nah. Ayo. Yo. Nah. Yo. Trio mangung-mangung. Yo yo yo. Aturan mecut. Nah. Monggo Pak, dipun caosi pecut. Nah. Ya. Lah, ngono. Kurang banter, Bu. Nah. Mantan jake. Tepuk tangan sing meriah Bapak Ibu. Tepuk tangan sing meriah dong. Nah, jan hebat. Monggo bapake ganti. Gentenan bapake. Nah. Oh, sik goleki dhuwit sing biru. Ya. Hei, hei, os. Iya. Yo. Mana Pak? Ya. Sebelah ke sampur, sahabat ke berbantah.